Antasena. Durung ngerti karo bapakmu sapa. Durung. Aku tuduhno rasa tekan kono-kono. Sawangen. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Loh. Apa sampean bapak? Wah, sapa meneh nek dudu aku? Aduh, Pak, Pak. Wah. Terus piye, Pak? Antasena. Nek pancen kowe gelem tak aku dadi anakku. Aku didhawuhi jaga nang papan kene. Gentenana bapak. Wah, bapak dadus. Oh ngono, Pak. Yo. Syarate. Syarate piye? Nek eneng wong teko arep mlebu taman, arep mlebu laladan negara utawa kasatyan Madukara. Aja entuk. Terus nek ngayel Jatasana, sapa wae Jatasi. Oh ya, manut karo bapak. Yo, ngono wae. Yo. Wah, sapa iki? Antasena. Kowe arep ngopo kowe? Wah, sapa? Werkudara. Werkudara sapa? Werkudara iki bapakku. Bapakku wis sakon aku njogo papan kene. Kowe rasa ngaku-ngaku karo dadi bapakku. Lha tak ajar apa piye? Wah, cah edane, edane dan apa? Bali, ora mati kowe. Iya, iya, iya. Sinten dawuh, Yai? Kula kinten leres ngendikaripun Bapak Mremban Durna. Dinten samangke menika paduka Kanjeng Gusti Prabu. Kula tanting nggih mawon. Tanting bab perkawis menapa? Kanjeng Gusti Prabu menika anggenipun tresna kaliyan Kang Rayipun Duryudana menika lair batin menapa boten? Lho, kok pandangan paduka Kanjeng Prabu kados mekaten? Menawi lair batos tegesipun sampeyan kersa damel trana supados anak kula saged dhaup kaliyan pun pergibati. Nindak sampeyan boten saguh rumagang karya misahaken Pergiwati lan Pancawala. Saged kula tetepaken nek lair Baladewa menika ndedheple wonten negara Ngastina. Ning batin sampeyan sithik mawon ora duwe rasa tresna kaliyan Ingkang Rayi Ngastina. Oh Prabu. Eh jagat waisane ngubotu ora wayah kula jagat. Oh ala dalah. Yayi. Nyuwun pamapunten. Menawi dipun dangu babakan perkawis menika kabedhau dodho kula kapendhet manah kula. Lahir batos saking kula tansah tresna kan kadang kula Yai Prabu Duryudana. Menika sedaya kedah dipun buktekaken. Srananipun kula buktekaken paduka Kanjeng Prabu kedah kersa rawuh wonten ing Madukara. Hamdituk dhateng pun Janaka supados sing mangke saged misahaken dhawuhipun Pergiwati kaliyan pun Pancawala. Wah dalah Yayi. Nyuwun pangapunten menika anak-anak kula piyambak menapa wangun menapa saged tinampi kanthi akal ingkang waras. Ing ngantosipun kula menika tiyang sepuh lha kok badhe misahaken ngatresanipun anak kula pun Pergiwati kalian Pancawala menika dah nyana cerak nyana sami mestani ento Baladewa menika wong tuwa sing wengis. Baladewa menika wong tuwa sing ora duwe rasa tresna marang anak-anake. Kandun sak mangke kersa menapa mboten. Menawi boten dinten samangke Koko Prabu kula aturi kundur wonten negari Mandura lan sampun ngantos rawuh malih wonten negari Ngastina. Kula boten betahaken priyagung-priyageng boten tresna lan Ingkang Rayi Ngastina. Nanging menawi kersa misahaken dawuhipun Pergiwati kalian Pancawala. Cetha panjenengan wong tuwa sing wajib kula aosi, sing wajib kula sembah, sing wajib kula bekteni. Ngaten mawon. Kula tenggo ngendikanipun Koko Prabu Baladewa sagah lan botenipun. Waduh, waduh Yayi. Menika awrat tumrap ing neraka ing Mandura paman Arya kados pundi? Monggo mawon nggih. Kantun panjenengan sagah menapa mboten? Nek cara kula wong mingkari medhat megatke wong omah-omah mongko durung resmi. Panjenengan teka rawuh wonten ing Madukara lajeng dhawuh kaliyan Janaka menawi Pergiwati dipun suwun dening Lesmana. Janaka temtu mboten badhe selak. Nanging kula damel sakit manahipun kadang kula ipe kula damel sakit manahipun anak kula pun Pergiwati perkara mangke lara niku alon-alon iso ilang pun boten sah gagas werna-werna panjenengan bidal ngaten kemawon tumrap kula rak malah gampil to bangane dipun penggalih jlimet nangke malah mangke panjenengan bingung entek-entekane malah boten saged misahaken Pergiwati dados dukanipun anak Prabu Ngastina Babadana kados undi
kanggen monggo. Nek kersa bidal kula rencangi. Mangga panjenengan kantun kendel kemawon, kula ingkang badhe mbujuk dhateng pun Janaka, supados misahaken pergiwati kalian pun Sawala. Oh, nganggi daya kekuatan kula nek Janaka ora keblinger nalari aja duntang Begawan Durna. Mangga kula ingkang badhe matur kang anak kula pun Janaka, kula ingkang badhe medhar pangandikan kalian anak kula pun Janaka supados piyambakipun pitados kalian kang bapa ing Sungka Lima. Nanging menawi mangke kawanguran dening para Pandhawa, Pandhawa ngertos bilih ingkang bibrahaken dedhaupanipun pergiwati lan pun Sawala menika Baladewa. Menapa mboten lingsem sinurak ing jagat pinaya ing sesami? Alah, isin dinggo merem ilang. Pun mboten sae isin-isin barang. Oh, gene aku ki wong tuwa ora tau nduwe isin. Tumrap kula monggo ger dipun bidhalaken kemawon panjenengan kalian kula. Supados sampun wonten kasatriyan Madukara mangke kula ingkang damel srana. Supados Janaka mboten nemut Purwadasina. Monggo, nggih bidal kemawon tumrap kula menika pakaryan ingkang gampil. Kakang Pramban Durna sampun sagah piyambakipun ingkang badhe ngendikan kaliyan ingkang putra inggih menika Raden Janaka, panjenengan kantun kendel kemawon bebasanipun Kakang Durna menika kekudung lulang macan. Menawi sampun ngertos rawuhipun Kakang Durna, mongko nganti anak Prabu Baladewa Janaka tentu mboten saged selak. Waduh, waduh, atas pundi kok Prabu. Sagah menapa mboten? Nggih, nggih, Yayi. Kangge ngetingalaken tresna kula dhateng Paduka ya Prabu Ngastina, kula nyagahi. Kula nyagahi. Namung jumbuh kan ngendikanipun Kak Bawa Pramban Durna. Bilih kula mboten badhe matur menapa-menapa dhateng kadang kula ipipun Janaka. Sedaya kula pasrahaken dhateng Bapa Durna nggenipun badhe mbujuk dhateng pun Janaka. Kula namung tut urip tindakipun Bapa Pramban Durna. Bapa Durna. Wonten jawuh, Gen. Kula pasrahaken dhateng jengandika Bapa ing Sungka Lima. Oh, nggih, nggih, ngestaken jawuh. Mangga. Menawi sampun paripurna daya-daya ing Bapa nyuwun pamit, mangga, Gen. Anak Prabu Baladewa bidhal sak mangke menika. Sampun ngantos kerumiyinan dhateng anak-anak kula para Pandhawa. Bapa Durna monggo kula dherekaken. Ning kula namung mendel mawon. Nggih, panjenengan mendel mawon. Kula mengke sing matur, Gen. Ampun kuatos, ampun kuatos. Kawan Ariyo. Wonten dawuh, Gen. Nadan dereng kelampah namung ora dilego raose manahipun ingkang putra ing Ngastina. Dene kok Prabu Pandhura sampun sagah bidal wonten kasatriyan Madukara ingkang wigatos. Kalian Bapa Durna badhe damel srana. Jugaraken badhe dhaupipun pergiwati kalian pun Pancawala. Nggih. Malah kula gadah pemanggih bilih anak Prabu Baladewa menika mangke menawi kersa saestu rawuh wonten kasatriyan Madukara tan wurung mangke ingkang rayipun Arjuna mboten badhe saged duwa keparengipun anak Prabu ing Mandura wekasan atmajanipun Dewi Pergiwati badhe kaparingaken dhateng pun pun inggih menika semana Mandura kumara nggih nggih paman mugi-mugi mawon saged kelampah ngemuti dhateng lampahipun anak kula ingkang sampun boten kanten-kantenan polahipun kados mekaten menika. Ngantos kadidine tiyang ingkang koncatan dhateng akal budinipun, koncatan dhateng akalipun. Saben dinten namung turut pasar boten nate wangsul wonten ing kasatriyan Sarujo Binangun. Nggih. Kula piyambak ugi sampun mangertos nggih. Ngantos dameling sem penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggih. Malah samangke sampun paripurna pasewakan paman Budhana Sanghyo para Sata Kurawa. Supados dinten samangke ngodo lampahipun Bapa Durna miwako ka Prabu Mandura. Kawula nokno ngestaken dawuh para madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Hari Sengkuni. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Kula nokno ngestaken dawuh nggih para madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Pati Hari Sengkuni. Yo kene. Suwe gak tak tokke kowe ya. Tak coba isik gelem ra. Asik, asik, asik. Wis. Lele lulu lulu lulu. Ora ngemut ilo. Iki lo. Lulu lulu. Gelak apa piye? Ya.
siap, bener siap. Iki ulang dangak-dangak ngene iki. Ndak ora perlu dalan. Ya. Lho, medun iki to. Iki medun iki ambune teng-tengan. Ditutupi. Yuk, jalan. Susu-susu ra tanggo kowe. Gegegegegandeng ora ana arjene nyinyile cangkeme piyaga salah siji. Kurang seru suarane kenal pat kurang seru. Lambene templek kemik. Busine apa ya? Suarane kok kaya selokan. Coba baleni. Muni. Blombongane. Cangkeme blombongan. Lah yo kampas telak. Dadi lengrem ki. Iya. Ucek mas. Mama mau kemana? Parang Kusumo. Siap, yuk naik. Ucek sial. Lesmono Mondro Kumoro. Ngger, putuku galuh ditimbali wakmu Mandura, ngger. Semaur ya, ngger. Nang nang brul mbek meong tergelung senguk. Pergiwati kowe ora iso lunga saka mripatku. Kebangetan gonmu ngerojeh marang atiku kapanduk becoreng ngatresnan. Lesmono Mondro Kumoro. Diajeng karwaning pun kacang. Bareng siadi kerso ngendiko bio. Atiku rasane makces kaya mlaku ketika ngerak agak-agak tumataan ketemu akhwa. Makces rasane ngati pergiwati. Bobotuno. Wonten jawab. Wah. Mboten nginten menawi kawontenanipun Lesmono Mondro Kumoro ngantos kados mekaten menika. Ing atasipun kula dangu dhateng pun Lesmono piyambakipun sajaipun sampun boten saged nglalekaken dhateng pun Pergiwati. Oh inggih, Ger, menika lho. Conto tiyang gandrung niku kados ngaten menika, cobi ora turu gagas. Wong ditimbali wakne Mandura kok le wangsulan kok Pergiwati menika ora sampun ketutupan dhateng kembenipun Pergiwati to menika. Lesmono.
Lesmana Mandra Kumara marang kaki wis padakno. Aku dudu Pergiwati wakmu Mandura Lesmana. Dalah Pakde Baladewa. Iya. Nyun ngapunten nek kula ngantos mboten eling Purwadaksina. Kula kinten nek Pergiwati. Pergiwati neng Madukara, iki wakmu Mandura. Oh nggih. Ah, wis sadar wis eling Lesmana. Wes eleng Purwadaksina. Sampun Eyang. Ya syukur kowe tak kandhani ya Lesmana. Nggih. Iki mau jeneng pas makan anak Prabu Duryudana ya bapakmu ya wong atuamu. Kuwi gagas kahananmu sing wis kaya dudu patraping anak Nalindra utawa putra Nalindra. Gandrung turut mlurung kaya wong edan. Ora tau coba waspadakno. Kowe kuwi nganggo sandangan apa coba? Teng srembang kaya ngono. Nganggo sepatu sing di sepatu bal sing di sepatu biasa iki. Kowe iki anak ratu apa dudu? Mangke nek dijak kanca-kanca bal-balan mboten sah salin sepatu. Kaya wong edan kaya ngono kuwi piye? Kaya wong edan ngene iki piye coba gagasan. Kowe iki nganggo katok jero kok ning jaba iki piye? Sepatos kados Superman. Lesmana aja edan kowe. Nggih, Wak. Iki ngene. Aku merbeki kawan kowe kuwi sejatine kowe bakal tak kandhani. Nggih. Pripun? Wong atuamu dawuh karo wakmu Mandura supaya aku mbudidaya biye carane supaya Pergiwati ora klakon dawuh karo Pancawala. Estu napa, Wak? Iya. Saestu? Iya. Lah ngaten badhe kasembadan Paman Janaka mboten badhe wantun kaliyan Wa Mandura. Kula nyuwun tulung nggih, Wak. Kula nyuwun tulung Pergiwati saged dawah wonten ing pepangkon kula. Ampun ngantos Pancawala sing ngukup, Wak. Iya, mengko aku mbudidaya. Matur sembah nuwun. Pangraos kula sampun kadidene semandeng kalian Pergiwati. Kusik, kowe durung jejer Pergiwati. Tak budi dayane dhisik. Kowe melu apa ora? Teng pundi Madukara? Wangge nderek. Saora-orane kula iso nglirik Pergiwati. Saora-orane iso weruh karo Pergiwati nggih, Wak. Yo, yen melu dandane sing becik ora kaya ngono kuwi. Nggih. Ora nganggo klambi parkir ngono kuwi. Nggih. Ngestoaken dawuh. Topine sapa iki? Rencang kula saking pasar. Ganti kabeh. Nggih. Sing merabot nuduhke yen kuwi anak ratu. Sendika ngestoaken dawuh. Nganggo katok jero kok ning jaba iki karepe piye? Suwados mboten akal. Apane? Kula. Oh ngono. Nggih. Wis dandana, aku tak mangkat karo Bawadana. Mengko yen ana kabar Pergiwati iso tak boyo menyang negara ing Ngastina dadi calon jatuh kramamu. Matur sembah nuwun. Eyang Durna dipun usahakaken saged ta kasembadan nggih, ya. Oh ya, tak usahakake. Supaya iso nglakon aja kuwatir, aja kuwatir. Mengko mesti dawuh karo Pergiwati. Tak wenehi guna kasatikan, guna desti, guna piranti supaya Janaka walik paningale. Nggih, matur nuwun. Wis kekon adus. Adus salin sabunan. Ambune anak ratu kok kaya ngene. Nggih, nyuwun pamit. Wis kana mangkat to. Monggo nggih dipun gelak lampahipun. Monggo, bapak menemban. Monggo kula dherekaken, nggih. Setyaki, kula wonten dawuh. Bingung rasamu naik kowe tak ganti budal saka negara Indrawati. Mongko aku tanpa sithik wae paring dawuh marang sira Yayi Garba Ruji. Nun, Koko Prabu. Tambuh-tambuh wonten ing margi badhe tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Kosek to. Apa kowe ora krungu kabar? Ing Bidata Mbok Bakul sinambiwara pawarta binandhunging Karna. Iye, kula dereng mangertos.
kawula sak negara Ndarawati padha ngrasani yen to Nyai Prabu Darmakusuma bakal duwe gawe mantu Setyaki. Lho. Kok Prabu Darmakusuma badhe gadah damel mantu? Iya, sinten ingkang dipun dhawuhaken? Putra ingkang marta ya kuwi anak kula nang Pancawala. Mongko ana tetembungan nuntumke balung kang pisah ngraketke daging sing renggang tegese dudu wong kono-kono sing bakal dadi jatuh kramane anakku si Pancawala nanging kula warga dhewe atmajaning Yai Panengah Madukara ya kuwi si Pergiwati Raden Pancawala pikantuk Dewi Pergiwati iya Setyaki pancen mengkono menawi cara kula menika leres ngendikanipun kaduh Kanjeng Koko Prabu lajeng keparengipun mula pun kakang daya-daya digelak lakune Prabu Ananegara Ngamarta Setyaki aja nganti katalompen siadi ndak keparengake nderek matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan ing mekaten lajeng keparengipun paduka Kanjeng Koko Prabu pun kakang tak ngambah dirgantara ya nggih siadi manuta ayang-ayanganing pun kakang aja dadah karena Tandrawati jeng andika tindak kulo dereaken Koko Prabu Ndarawati. Ayo Setyaki barengan ngalamun kakang. Monggo sewawi kulo dereaken Koko Prabu. Rada cubriya rasane atiku. Bareng ketemu karo Kartamarma sajak arep menggok dalan. Kowe tak oyak tak candhet Setyaki. Aja nganti dadi pepalanging para Sata Kurawa. Apa sababe dene dambyak-dambyak laku ning Sata Kurawa? Ayo ngaku. Yen ora gelem ngaku tak babati gamanmu tak gulungi gendiramu. Nadyan Senjaki jen tanpa wong ora bakal wang-wang nyawang kridaning para Sata Kurawa. Wah, keparat. Kawit biyen tekan saiki ora mendo nggonmu sengit kan para Sata Kurawa. Apa sebabe aku sengit karo Kurawa mergo menyang antipapan watak Yangkara budine Candala. Kowe ngaku apa ora? Ngaku piye? Liwat dalan kira arep menyang endi? Iki laku ingkang sandi. Laku dedemitan. Ora kena sapa wae ngerti bakal menyang endi laku ning para Sata Kurawa. Yen ngono bakal tak arani nglakokake dom sumuruping banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh bacot ora oleh rudha paripeksa. Liwat dalan kiri nanging sempalan dhisik bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Sempalan dhisik bau kiwa tengening Setyaki. Babo, babo, babarowo. Kuwi sing dadi tok sumbering bebrayan ning sarta pas duluraning Kurawa lan wong-wong Ngamarta kuwi jebul mengko Setyaki. Ora ana dak-dakaning pasulayan kowe nantang perang karo Kartamarma apa dikira Kartamarma wedi. Ora sah kokan gunem tanpa guna. Sepisan meneh ora gelem ngaku bakal menyang endi lakuning para Sata Kurawa tak babati gawanmu. Ora minggat tebak dadamu kene marganing patimu Singalina Prapteng Lalis Kartamarma. Kon mati dening aku derajat opo
lumpuh goto mesti ngoyak kowe. Ah, mati. Oh, hut. Iya. Aja mlayu kowe. Oh, hut. Iya, aja mlayu kowe. Oh, hut. Seta, kok mundur iki ngopo? Barisan Kuruha pinanggih kalian Setyaki. Sulayaning Rembag dados Bandayuda, monggo kula wis apik-apik arep golek dalan liyane dalan niku. Ning diuyak karo Setyaki dicandhet laku kula. Kula ditakoni arep teng pundi kula wis ora ngaku. Bener, bener. Aja ngaku nek ngaku ndak konangan. Le arep gawe srana pisahe Pancawala karo Pergiwati. Kowe ora ngaku mboten, Man. Sencaki wangkal. Ngantos dados perang. Sencaki ngantem kula, kula mboten ngrasake kula antem tiba kula jambak. Kula antem gen cengel ora semaput. Kula ngetok diantem karo Setyaki, sing pungkasan medeni, Man. Sencaki nyekel godho, kula nyekel tumbak. Tumbak disendal karo Setyaki. Godho tiba teng pilingan kula bres. Kulo bingung dipupuh cengel kulo. Kulo mubeng tengah tarik sorong nganti tekan lemah, gebuk sakayangi karo Setyaki. Upama dudu karto marmo, mati punan. Wah, awur-awuran di perang. Uraiman karo wayang. Beras. Legawe sasen-sasen kok ming rampung sewengi. Pejah kulo man. Satama. Nggih. Mungsuhe ya Sencaki, Sencaki. Tangane Sencaki mur saya tuwa ora saya empuk ning saya atos. Tiba teng rai kula niku kesemprepet ora weruh dalan. Wah, edan. Kula dicandhak Sencaki cek, rambut kula dinger mengarep ngonten iso salto tampani sikil kula duncalke cementel teng wit cemara, Man. Sampeyan kula celuk-celuk mboten krungu, wah ngrekoso nek tiba.
terus sing nulungi sapa? Kurawa sing ragil. Jenenge Durwanda. Ya kowe wajib matur nuwun karo Durwanda. Kurawa sing ragil niku ngane-ane lho man wonge. Ora tau kumpul karo kancane, kumpul karo Demit. Oh. Wis kana mundir kana. Mundir nggih man. Wah, nyumanggaaken. Sapa sing arep mungsuh Sencaki njajal karo Sencaki? Durma Gati. Ki, Pak. Arep ngopo? Jadi kulawa ketemu Sencaki. Heeh. Kira-kira sing maju sinten? Kartomarmo karo Sotomo. Kalah apa menyang? Kartomarmo kalah, Sotomo kalah. Cah glelek. Mi glelek iki cok. Terus pikir sampeyan. Kuwi arep maju apa piye? Awak sira berata jayurata yaket wae. Sejagi Kartomarmo Sotomo iki lagi iklan. Nek carane lagi ekstra. Iki rol pokok. Arya Durma Gati kowe iso kalahke Durma Gati, bumi langit tangkep. Kanale, sumbari le, iso menang Sencaki kundang lho kowe. Ora wigas kok ora aku tak tebak jajawuran tinjo gagrat dudu Durma Gati kebarat. Nek karo Durma. Dur. Dur. Lale sumbar mau ngopo? Kok andang-andang gletak. Dur tangi le. Tangi ora kaya cah cilik. Kene jek urip. Jek urip gudulmu kuwi, Pak. Oh, ditutuk ke bakso ya lho rata-rata. Kok ngelecak? Wah, Sencaki jadi orang umum, Pak. Orang umum iya. Kulo lagi maju ketok naik kulo set Sencaki brus. Kena naik kulo. Terus gue ngelecak ini mau. Gih, nek cara aku isin, nek cara aku wirang, nek cara aku mbales. Oh, kulo kok biasa. Orang isin, tak. Orang wirang, tak. Orang pengen bales. Ada menjemuk. Apa uwis? Lah ya mikono iki isane ya mikono kuwi kok, Pak. Kon perang rono-rono ta iso. Oh, ya iki kuwi lak wis maju, wis kesah kita datangan. Lah iya iki. Sapa neh sing urung maju? Watak-watak. Gugu-gugu karepe dhewe, Man. Koko Man, minggir, minggir Man, minggir. Mboten yen suwe kon Sencaki tabrak CB orang cepat nyawane aja dundang citraksiran. Anggap sepele kena ning-ning sakploke citraksi Yoso CB. Kowe aja macem-macem kowe. Kowe tak tabrak nganggo motor CB kuwi iki ning-ning gletak kowe tak kandhani. Ayo, kowe arep sumbar piye kowe? Kowe arep sumbar piye? Nenek pancen arep sumbar-sumbar regane atiku. Kowe ora bakal gagar otak kowe mati kowe. Kowe modar kowe.
Ayo, amuk susu-susu merata, jojo-jojo merata, imbang yen padha-padha. Siji citraksi, iki sing dadi lakon citraksi tak andani. Oh. Rumangsaku. Sencaki kok kalah karo montor. Jebul nyopir ki angel. Tiwas leh kula latihan nabrak meja bareng. Rampung kula. Cit nen. Rene. Edan, sesaki kok numpak motor niku nak diprotes para budayawan pripun, Mas? Soale nang kene wis nganti kentekan dagelan. Pendak tahun kok nanggap awake dhewe iki bahane nek ora gonta-ganti ndak ciloko. Lha lha nggih. Waremuk sebe kula man. Sesencaki kula tabrak. Aku ya weruh. Bane ngarep nganti bengkong. Dies. Sesencaki sesemaput. Heeh. Sesebe tak mateni ceklek. Lha kok tangi kula diantel secaki brus. Ora eling perwodok sino. Gumon kula niku lho lele latihan teng pundi kok secaki iso ngeslah. Hayo aku yo gumon. Ditumpaki tanpa nganggo mlebu siji. Langsung telu, Man. Lha yo cara tau numpak motor. Heeh. Langsung telu wus buantre ra jamak. Kula ditrites nganti keseret-seret. Aku mlayu. Lek ku mlayu karo motor yo banter motor tenggel nggon bokong diel. Bar nenggel aku sencaki sajake ilang keseimbangan. Entuk buk. Sesencaki. Heeh, ngelekar. Mudara cocotmu kowe. Sesebe pusaka e dienggo sembetengan. Nika tinggalane putu kula e. Lho. Tinggalane putumu ki malah tuwa putumu ro kowe. Ayo arep ngetokke opo? Dianggap sencaki wong kuno ngono piye. Ayo mulya. Ora ngaku arep mlakune ndi aja klakon dosa. Sampluki kabeh. Semangkean. Iki tangane ngopo iki? Ngapa ora ngapa-ngapa. Sing iki ya Kurawa pekok kok dadak metu iki ngopo? Ngantem siramu piye? Lha kurang apa-apa. Bapak-bapak sumpah sencaki, aku kira ngapa-ngapa. Melirik matane. Lha ya ben ndek mata ora entuk melirik. Ngantem siram. Aku ora ngapa-ngapa. Sing tuwa ya ora tau ngandani. Kurawa ki pira-pira dienggo tumindak sing apik, tumindak sing becik. Anggere patih sengku ning gawa Kurawa kok ngendi-endi geger. Semangkean. Dume kowe patih aku ora ngantem, ora wani ngantem kowe. Ya ngono apa piye? Memutar. Lambene. Ayo mlayu. Atiku kok teratapan. Senjaki nek nesu jan brengose iso medeni tenan. Lha sampean jare jejare mate kok dicutuk kok ora wani males. Demen modar po. Wis ana mundur. Dur, nun. Rene le. Nggih. Aja guyu. Ndak sencaki mrene. Kurawa dosa asik karo sencaki. Kowe sing dadi rejengkote Kurawa nek nganti kowe ora maleske adi-adimu nek cara aku isin. Wah, bungkek keparat. Gugu karepe dhewe. Cah cendhi kaya ngono. Sencaki rangkep 5 man.
sampean ora omong kula wau-wau. Kon rangkep limo, candak sirai kabeh, tak dukombo Sencaki Mudhar. Wani to kowe, wani. Sing kula wedeni napane? Wing Sencaki kok nek wani tak tantangke, Sencaki ngrampungi Kartomarma karo Satama. Nek cara aku kowe ora trima to. Nggih, nggih delok-delok. Ora, ning rak wani to. Oh, ya. Ya wani wae. Jare mau Sencaki limo sirahe tok dukombo. Rak wau. Lan iki ambu. Ning wani to. Oh, ya. Muni wani tak tantangke. Muni wani tak sumbarke. Aku kok ditabrak nganggo montor isi traksi. Muni wani, nggih wani. Sing seru, wani. Sing rada cecok, wani. Mang tantangke. Neng kono wae. Aku sing sumbar, kowe sing tumandang. Setya. Lah iki cahe. Iki lho wange. Nggih iku mang tandangi dhewe. Wong kok sikile kok abote ra jamak. Sikil dinggo melangkah kok angele ra jamak. Anggo nek ora mlayu ngrekoso iki jane. Are ready. Arep ngrana. Kuro tumindak kaya ngene iki sing akun sapa? Sing akun sapa? Aku. Patih Pakartine sak isoling delamaan. Kapok ora? Kapok. Nek kapok Kurawa dikon menggo dalan aja liwat dalan kene. Ora duwe rating. Kon menggo dalan gelem ora? Iya, iya. Menggo dalan. Yo, ngono kae wis. Iya. Tak ngono ya. Yo. Matur nuwun. Tak rana. Kusik. Tengguk sikik. Kowe kena rono. Ning kudu nyanyi. Macem-macem ta iki. Aku ki wong tuwa lho Sencaki. Aku ki patih kok kon nyanyi. Nyanyi apa? Aku ki ra iso nyanyi. Suaraku ki fals do re mi fa sol la si do. Lho, ha ta. Kudu gelem nyanyi. Ora gelem nyanyi tak pecah sirammu. Entuk rono ning nyanyi. Isin ya aku. Gini. Kewis ayo. Nyanyi apa? Sak karepmu sluku-sluku batok ya kena. Ayowe teko ya kena sing wong tuwa apal. Usluk. Usluk, usluk batok. Sluku-sluku ora usluk. Slege, slege batok. Izin aku, izin aku. Ora gelem tak pecah sinamu ge wis. Batok elah elu. Selama menyang Solo karo mrono le oleh bayung muda bajendrit kuanggri meneng tak bandem watu so kene lo ba wong mati ora ubah yen ubah kok ina weng lek aduwet man sampean niku wong edan oripun sampean niku ketua lho pimpinan kok dadi joget-joget seluruh bathok niku sing dadi anak buah niku isin sleget
tok. Man, nek sampean ora meneng, kula bali, kula wegah ngetutke sampean. Sumpah tenan. Bathoke elailu. Sirama menyang jelu. Man, mbok meneng lho. Lele ayo muta Pak Jentik. Wah lah, kalau suwe-suwe mulai tenang acara ini kayak gini juga lho. Lukus, lukus, waduh. Sencaki pancen bedes tenan ya. Isin tenan aku der, aku wirang tenan. Pak Jentik. Lolo weng. Abang suku-suku batok wae ora apal kok dadi lolo-loing iki piye. Wah, ciloko man. Urawa kandhanana golek dalan nyangkal putung aja metuke Sencaki le. Golek dalan liyane nggih, mlajar mawon mlayu wae le. Oh, Mas tu nama Sidam. Sekaring bawono langgeng. Ih, putuku ngger, putuku wong Jarot, wong Bagus, Antarjo. Padharjo sak prap tamu ana ing Kayiwangan Sabta Wertala kene ngger, Naga Bagindo. Berkabang istu paduka Kanjeng Eyang, tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala. Eyang, kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Yo, ndak tumpuh ra liwat pangestuning pun Eyang wae tampan ana. Kabundi nggo jimat dayana ning kasantosan anakku lanang nggir anakku Antarjo padha rarjo sak praptamu kulup ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Ibu sesembahan kula ingkang putra ngaturaken pangabekti kunjuk Kanjeng Ibu iya nggir ndak tampa ora liwat pangestuning pun ibu tampanana ya kulup kabundi nggo jimat dayana ning kasantosan Kanjeng Ibu. Antarjo. Wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Eyang. Ora pati duga mana. Ora pendak-pendak kita sowan ngarsanipun Eyang. Lah kok ora kaya sagedhagan iki gawe kaget penggalihipun Eyang. Nggon kita sowan mongko tanpa cecala, luwih dhisik ana pari gawe apa nggir? Mura matur marang panjenengan ulun. Utuku nggih Antarjo. Ih, wale-wale menapa Kanjeng Eyang? Sejatosipun anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Kanjeng Eyang menika namung badhe nyuwun idi palilaipun Kanjeng Eyang saha Kanjeng Ibu Naga Gini. Bilih ngriki kalenggan mangke kula badhe nilar sawetawis kasatriyan ing jangkar bumi. Ing pengajab badhe sowan dhateng negari Ngamarta. Luluku sik. Ana wigati apa teko kita bakal sowan ana ngersaning Sudarmamu para Pandhawa. Eyang. Wawarta ingkang sampun beta mbok bakul sinambi wara ingkang sampun sami binandhunging Karna. Bilih mboten dangu malih Kanjeng Wadarma Kusuma badhe miwaha atmajanipun inggih menika Kakang Mas Pancawala. Pikantuk kadang kula Yayi Pergiwati atmajanipun Paman Madukara. Ateges negari Ngamarta sak mangke badhe gadah damel ageng. Menawi ngantos Antarjo mboten ketingal, monggo kula menika atmajanipun Kanjeng Rama nunggul pamenang ya ing Jodipati Kanjeng Rama Werkudara. Duh nyono cerak nyono. Kula mboten ngaketingalaken dharma bektinipun dhateng kadang sepuh miwah dhateng pundhen kula para Pandhawa. Mila dinten sak mangke Eyang klilanana ingkang wayah pun Antarjo badhe medal saking saklebeting Sabta Pertala. Kejawi kula badhe ngetingalaken dharma bekti dhateng kadang sepuh Kakang Mas Pancawala. Ugi badhe ngaturaken sembah bekti saha ngaut pepadhanipun tiyang sepuh kula. Para Pandhawa utaminipun Kanjeng Rama ing Jodipati, Kanjeng Eyang Ananta Buga. Helatala. Oh, Mas tu Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Antarjo wonten timbalan Kanjeng Eyang. Ora jeneng pun Eyang bakal nggundheli. Nah ini apa yang jadi pakarti kita mau nuduhake lamun kita kuwi sewijining atmaja ingkang tansah ngabekti marang wong atua kita nggir mangkato ulun sanguni puji rahayu sesanti nirbaya nirwikara ora ana ingkang bakal mepalangi laku jantra kita nggon kita bakal ketemu kelan wong atua kita para Pandhawa
kula panakku ngger wong bagus. Yen ketemu karo Pangeran Panenggak sembahku wae katur marang panjenengane yo ngger. Iye, Kanjeng Ibu. Mangke badhe kula aturaken dhateng Kanjeng Rama Jodipati. Eyang, eyang kulun kula nyuwun pamit. Berkah pangestu paduka eyang ing kula suwun. Yo. Ndak balang puja sesanti nirbaya nirwi kok rasak laku jantra kita ngger Antarja. Aja kaget yo mbah aku sing sowan. Lho iki kaya putu ulun Antasena. Heeh. Aku mau njujuk jangkar bumi sebah aku. Nek carane wong bosen aku ning kasatriyan ngrandu Gumbala, mula aku pengin ketemu karo Kakang Antarja. Ning barang aku tekan jangkar bumi Kakang Antarja jare tindak miturut ngendikane utawa ature para abdi-abdi sing mapan ning jangkar bumi. Jarene sowan Simbah Ananta Buga. Ning barang tekan kene kok sepi Kakang Antarja kakangku nendi Mbah? Antasena piye? Antarja mau pancen sowan ana ing kayangan Sabta Pertala. Wondene ature kadang mutuwa yen to bakal munggah ana ing daratan jumujuk ana ing negara Ngamarta. Ing wigati bakal mbantu marang para Pandhawa ngene bakal duwe gawe. Sartane ing wigati bakal ngaut pepadhaning wong atuane ya kuwi Werkudara, satra ing Jodipati. Wo, larang kok ora omong-omong, tak susule, Mbah, tak susule. Kang, enteni, Kang. Kakang ki ora tresna karo adimu. Kakang ki ora tresna karo aku, kakang ku ora lahir batin karo Antasena. Dimas, aja ngucap kaya mengkono. Pun kakang ki lahir batin ora tresna karo si Adi Dimas Antasena. Nyatane tak tileki ning jangkar bumi kakang ora ana sowan ning Sabta Pertala. Kakang mungkur aku teko. Jarene Simbah Ananta Buga kakang arep ning daratan. Ho. Iya Dimas. Are ning ngersaning para Pandhawa jare Pandhawa arep ewuh. Duwe gawe kok ewuh kaya kawula cilik. Para Pandhawa ki piyayi-piyayi kabeh kok ewuh. Ngerti ku ewuh kok. Terus kakang ngarsowan warna. Iya Dimas, aku melu kang. Melu piye? Sak jek jumlek aku gedene semene iki rung tau weruh karo Bapa Werkudara. Kanjeng Ibu Rangayu tau cerita karo aku nek bapakku kuwi Bapa Werkudara. Piyayine gagah gedhe dhuwur ning Gampang Kepoyo. Yo nggon kuwi aku ora ngerti. Aku ngerti kok. Wis bali pindho sak yaine. Kuwi Bapa Werkudara. Ning sprene iki aku durung tau ngerti Bapa Werkudara. Lah terus aku melu, Kang. Aku pokoke melu. Pokoke melu. Aku pokoke melu Kakang Antarja. Si Adi durung tau ning daratan mengko nek kaget weruh apa-apa, ya mula aku tok tuturi, aku tok kandhani. Nek kowe karo aku engko bareng lakune, aku ora bakal geragapan weruh apa-apa sing dumadi ning sak nduring Bantala iki. Yo, munggah dhisik karo pun Kakang mengko si Adi wedi apa ora? Yo, ning aja ado-ado karo aku lho, Kang. Ora, ora Dimas yo. Ora tenan to Dimas. Kowe ngopo kok kaget terus ambles meneh? Kae kok ana bulam lampu gedhe banget, Kang. Wadange ora umum. Kae dudu lampu. Lah apa? Kae jenenge srengenge utawa Sang Hyang Surya. Nek awan kae sing madangi jagat iki, kae gaweane sing gawe urip. Ayo munggah kene, jare arep melu kok medhi. Aku tak metu sithik wae. Lho, kae Kang. Galuh kae ono. Ono gunung kok gedene semono, Kang. Kae apa jenenge sing jeneng gunung kae? Kae ijo-ijo kae, Kang. Iya, Dimas. Wah. Gegeden, Kang. Biasane gunung ki ra semono kae kok. Lah kok dadi semono gedene to, Kang? Kae njur ukurane pira coba bayangno. Aja werna-werna to Dimas, kae gunung kae kaya ngono kae. Lah jare ibu mbiyen nek udang aku gunung kira kaya ngono kae kok. Kae gunung sejati ya kaya ngono kae. Kok mung siji? Iya Dimas. Apa mlumpuk? Ora. Wala judul jagat ki werna-werna ya, Kang. Iya. Kae ana ijo-ijo kok ngawe-awe kaya tangan, kae godhong. Kae godhong kae nek kena angin obah ngawe-awe. Lho Kakang.
kok ana wong dodok pringas-pringis kaya ngono kan. Wis kowe nek takon werna-werna lek ku mangsuli bakale kesel. Ngene wae Antasena. Heeh, piye? Nek kowe ora kuat metu daratan, kowe metu jeron bumi. Aku tak liwat daratan. Dimas, titikane mengko yen ana bumi sing ambune wangi, ya kuwi papan pernahe negara Ngamarta. Siadi metu saka jeron bumi. Oh, ngono Kang? Iya. Pokoke nek ana bumi sing ambune wangi, aku metu. Iya. Monggo nek nang jeron bumi iki ambune badhek kabeh. Saya anggere nanggur beton bis kae. Wah, ambune teng-tengan. Kaya apa ya, Kang? Mbuh, ra weruh. Kowe takon kok werna-werna. Pokoke iku anggere ambune wangi jedhula. Aku tak dhisik, Dimas. Iya. Pokoke lemah ambune wangi aku jedhul. Iya, Dimas. Yo, manut Kang, tak metu jeron bumi bae aku gila, Kang, tak kandhani. Boko menemban. Sarawujeng andika bapa ing suka lima kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa mremban. Oh iya iya Janaka. Ndak tampa ngaturake sembah karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampanana ya Lik, ya Nang, ya Ngger. Kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan. Paman Arya Sengkune kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk paman nggih Ngger dawah sami-sami. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Oh, putuku wong bagus. Abimanyu ya ya, Ngger. Kowe ngabekti karo wong tuwa kaya aku tak tampa ora liat pengestu ning wong tuwa wae tampanana ya Abimanyu. Kapundhinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan, Eyang mboten langkung kasekecak anggen jengan dika lenggah. Bapa mremban. Rawuh wonten ing Madukara. Mengko surau sing kados pundi mbok menawi wonten wigatos sing badhiripun ngendikaaken dhateng ingkang putra pun Janaka bapa mremban. Oh ngene ya Janaka. Tekaku ana ing Madukara kene janjane mung mbuktekake pekabaran ingkang binanta mbok bakul sinambi wara pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata ora asli meneh kowe bakal miwaha anakmu ya kuwi si Pergiwati bakal mbok dhawuhake kelawan Pancawala. Apa kabar mau pancen kemara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran Janaka? Inggih. Nyuwun pangapunten menapa ing paduka dawuhaken pancen kepara saestu kados mekaten bapa menemban. Oh, syukur-syukur. Yen to mengkono aku melu seneng jejering aku wong tuwa. Yen to weruh nggonmu bakal mulo kramakake kelawan atmajamu mau banget gawe bombong ati ning wong tuwa. Ya mong jurung donga pangestu muga-muga lancar sak kabehe. Orang ana lanangan suwiji apa? Kabeh tinemu tentrem, kabeh tinemu waras. Apa ingkang mbok gayuh bisa kasembadan Janaka? Inggih, kasinggihan mekaten. Ya mungkin arya tandha. Wong tuwa tresna karo anak supaya kandel kapitayanmu, supaya kuat lahir lan batinmu. Janaka, iki pun bapa nggawa ganten. Ingkang minangka dadi bebungah tumraping Arjuna, pisungsunging saka wong tuwa iki tampanana. Lan enggal daharen ya Ngger, muga-muga nggonmu bakal duwe gawe iki mengko bisa lestari, tentrem, lancar sak kabehe, ora nemu lan suwiji apa Janaka. Ong. Permara re mangos wamyo ngambrang. Ong kadi karunan ning kasose yen ana ing marga malalat umiring sang kondo wastrat mojo longlong lalu mangulati. Sigra den dahar dening Risang Arjuna tanpa wigih ringa-ringa nalika semanten datan dungkap menapa to isinipun ganten sampun sinartan daru beksi miwah daya kemanden saknalika kewalik paningaling Sang Arjuna merbabak pasuryaning Risang Panengah Pandhawa sigra tanggap nengge Sang Begawan Durna mangkana pangudas maraning driya bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran hing sawi
bisa kau endah apa sing dadi pisung-sunge wong tuwa Janaka. Mula ta itungen meneh. Aja nganti grusah-grusuh kok menindakake sabarang pakarti mengko munggah buntung tembe mburine. Gela sing wis kelakon mono ora bakal bisa ndayani apa-apa. Coba ta petungen. Apa memper apa apik ngatasé kowe kuwi sing sedulur tunggal darah karo kadangmu tuwa Prabu Darmakusuma. Lah kok anake arep tok dawuhke dadi siji kuwi mongko ujaring para sepuh, ujaring para nimpuna, pengendikaning para pinter, wong sing rabekke tunggal darah kuwi sesuk anake mesti bakal cacat. Anake mesti ora genep panca indriyane, ragane mesti sarwa kuciwa. Mulang, Ger, mumpung durung kebacut apa ya bakal mbok terusake ngono bakal dawuhke pergi mati entuk si Pancawala Janaka. Kuncang kancing langit kelap-lap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulowo kermo yak mayik ngantos mboten dumugi semanten anggen kula metang bapa mremban menawi mboten saking pitutur paduka tanwandi kula namung badhe nandhang kewirangan menawi ngantos kula mangke nggadahi wayah ingkang mijil saking Pergiwati mongko sarandunging badan sarwa kuciwa miwah nandang cacat mila sampun ngantos kelajeng lampan menika Abimanyu kula wonten dawuh Rama tak titipi layang aturna marang wakmu ngamarta Abimanyu mulat mara sang Arjuna semunya kang kamanungsan layang iki aturno marang wakmu Darmakusuma nanging sadurunge diwaos kowe kudu wis bali marang Madukara inggih ngestakaken dawuh lajeng mangkatipun ingkang putra benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkato dina iki cah bagus pareng anti dateng Panakawan mongso borong Joko pengalasan nyuwun pamit Kanjeng Rama Janaka bener. Bener apa sing tadi, Kak? Aturmu marang anakmu lanang si Abimanyu, bener Janaka. Wis rasawi ge ringa-ringa. Lajeng sak mangke sinten menengko dados gentosipun temanten lanang. Ora usah kuwatir, Janaka. Ora usah kuwatir. Ora usah wedi, Ngastina wis sumadiya. Ngastina wis tata-tata. Lesmana Mandrakumara. Pantes dadi mantuning wong Madukara Janaka. Rekoten Prayetno semure reseko balik titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi Kiai Semar dalem den kowe tak jarwani Kiai
Tan murung iki mengko bakal dumadi gegeran ing antaraning kadang Pandhawa utawa punden Pandhawa. Sebabe Kanjeng Rama utusan Abimanyu supaya ngaturake nawala sakwise nampa pengendikaning Eyang Begawan Durna. Yen to Pergiwati ora pantes ngladeni kelawan Kakang Pancawala. Tan murung nawala iki mingkin Arya murungake nggone bakal dedhaupan Kyai. Pripun to? Rembuk wis dadi dina mingkari golek. Lah kok dadi wurung niku pripun? Aku dhewe kuwatir nggonku bakal ngaturake nawala. Sampeyan ora luput, ora kleru. Ming minangka sak derma utusan diaturke. Bejo cilaka bungah susah ben ditanggung Kang Rama. Iya, Kiai Semar. Hina semubang wangaruna katine traning uga rapuh sabdaning kukila re nikara saketar ong kene dongane engko ler wowo sing dene panca Oh, oh, oh.
wong papatokeng ayam mono ong ong Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka tadah wadono ngantos radi randhat anggen kula sowan wonten negari Ngamarta nitik dhateng umbyaing para kawula bilih kalenggan sak mangke Yayi Darmaji badhe gadah damel miwaha dhateng anak kula pun Pancawala badhe kadhaupaken pikantuk kadang kula atmajanipun Yayi Panengah inggih menika pun Mergiwati Koko Prabu namung berkah pangestu paduka ingkang kula suwun supados rancak gegayuhanipun ingkang putra pun Pancawala anggenipun badhe mungkasi jejakanipun inggih ngger Pancawala wonten dawuh sing jeneng wong nambun saning akrama kuwi gegarane kudu seneng kenceng kepareng lan wilujeng seneng loro-lorone kudu padha tresna kenceng kuwi TKT sebaya mukti sebaya mati sabab wong mangun bali wis momono ora kok ngraketake marang diri pribadi nanging uga nglumpukake balung kang pisah tegese ngrukunake mara tuwa sanak kadang mitra kawruh tangga teparo inggih ingkang kaping telune kepangreng tegese wong tuwa sakarone wis padha madhep mantep gone bakal mulo kramakake atmajane kuwi tegese kepareng wondene wilujeng ora ketang sarwa ringkes kudu diseksekake tangga teparo sanak kadang lan manut adat lupiya lan budaya ingkang wis dirasuk dewi-dewi inggih oh sedaya pangandika paduka sageta anetesi sohoran cagegayuhanipun ingkang putra pun Pancawala. Wah, Kresna kakangku, Werkudara piye? Mung kari ngenteni dina, mongko mbarep kakangku wis ngrantu marang tekane Janaka, ngene bakal ngaturake dina kepyaking pinanganten. Ewadene nganti tekan yaene urung ana colok rembug saka Madukara. Iki karepe Janaka kepiye, Kresna kakangku? Miat langeneng kalanggiwan aglar pandan muncar tinon lerga konang surum sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing katrenjuh swaning nenggih Raden Abimanya kaya kaget kang samya mulat Kanjeng langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung atmaja kunggir Abimanyu ingkang sowan ngersaning wong atu amung Ngamarta sembah kula kunjuk wa Prabu iya ya nggir tak tampa ana liwat pangestu ning wong tuwa wae tampanana apa ana dawuh pangendikaning wong atu amu kadangku Yayi Arjuna dene utusan kelawan atmajaku ingkang bagus dhewe Abimanyu. Sewu kalepatan ditadhah wadana wa Prabu. Wonten timbalanipun Kanjeng Rama Madukara bilih kalenggan sak mangke wa Prabu pinaringan Nawala utawi dipun caosi Nawala. Kula mboten mangertos menapa isinipun Nawala. Mila dinten sak mangke monggo kula aturi nampi wujuding Nawala. Mbok menawa kuwi dadi tandha nggone adhiku lanang Madukara wis nentokake dina kepyaking pinanganten atmajaku si Pancawala mara gage aturna marang wak mungkir suwawi wa kula aturi nampi gunjang kanjing langit kelap-lap
katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Namung sadrenipun Matugo Prabu nyurasa isining nawala kepareng dinten sak mangke ingkang putra langguru biyen badhe wangsul dhateng kasatriyan Madukara Jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Rama. Aturna marang kadhangku panengah lamun rawuhe adiku lanang ana ing negara Ngamarta diantu-antu dening kadhange tuwa Abimanyu ngestaken dawuh. Sinurasa urut sewiji-wiji isining nawala dening Prabu Puntadewa nalika semanten dupi uninga lamun kebyaing pinanganten Dewi Wargiwati pikantuk ingkang putra nenggih Raden Pancawala den wurungake dening Risang Arjuna nadyan Nalendra ingkang datan nate duka parandening mangke nawala den uncalaken wani muntap sanata Prabu Darmakusuma wentek ical wujuding Nalendra wentek buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebaki jagat. Ula Janaka mencla-mencle guneme kowe mirang-mirangke karo kadangmu tuwon jaluk cara piye kowe Janaka. Werkudara, nggih. Abimanyu sowan ngaturke nawala, lah kok kedadeane Kyai Prabu Darmakusuma kaya mengkono. Wah, nitik nggone guneman. Janaka murungake dhaupe Pancawala karo Pergiwati. Lho, Arjuna ki piye to? Kuwi ra jenenge orek-orek gawe wirang wong tuwa kaya Yayi Prabu Darmakusuma. Wah. Mbarep kakangku ngamuk. Perkudara. Piye? Nyaketi kasatriyan Madukara aku tak nonton kaya ngopo wujute Arjuna ngene bakal nampa paukuman saka kadange tuwa. Apa aku ora reung ngrewangi karo Janaka? Mbarep yen wis kaya ngono wis ora iso ditulung meneh. Wis to, percaya karo aku, Yayi Punta ora bakal mentolo karo wadine. Mbok menawa bakal ngegiro marang si Arjuna. Karemu piye? Ayo, dicedhaki Werkudara. Hantarja, iya, suwawi kula dherekaken Kanjeng Rama. Swa kang layon denya ilang kang memanise wadana nira layu kumel kucemrah nyomaratani wis tanggaping gati Risang Pancawala nalika Kang Rama mubal babal kanepsani wujud brahala Grahita ing batos bilih dhaupipun kanjeng Kang Rayi Dewi Pergiwati den wurungake dening Kang Paman Panengah. Mila dres wasma ingkang mijil saka sela selaning netra muwon sesenggukan sigra medal saking negari Ngamarta. Oh. Thank you.
pripun iki? Kok ujug-ujug rawo-rawo kok nyekeli wetenge Petruk? Kaya ngapa wiranging Pancawala? Kowe ngerti Petruk? Abimanyu sing mbok tutke mau. Yai Abimanyu nyaosi Nawala kelan Kanjeng Rama saka Paman Panengah. Yen tonggonku dhaup karo Pergiwati diwurungake Petruk. Ngegat-gati wong leran. Antel modar kowe, Truk. Wes. Iki lagi do merem mburi kelir iki. Kae galo teng brengok karo kaget karo. Ya salahe wong ya. Inti dari cerita itu di saat-saat seperti ini kok malah turu. Oh, le ngetutke ngalor ngidul ngetan ngulon. Aduh kok ming ngantuk ora. Oh, percuma ora. Ngantuk ya mulih turu nang omah malah anget kok. Wis turu ora. Mbok ra cerewet Truk gek wis. Ki Ndara Pancawala ki sedih tenan. Petruk, aku kuwi bingung. Bingunge pripun? Aku ra sida rabi. Amira sida rabi kok bingung. Mbok kaya kula. Santai. Ora sida rabi kok bingung. Santai mawon, mengke dolan kalih kula. Nek pengen rabi niku dolan kalih kula. Tidak kesulitan. Niku asli kula jebone. Anggere pinter omong mengke iso rabi. Wong jaman sakniki ra akeh to kawin kontrak. Kawin kontrak mawon. Gundulmu atos. Aku kuwi anak Nalindra kok dikon kawin kontrak. Sing umum dikontrakke kira omah utawa nggon. Kok kawin kok kontrak. Sakniki wonten. Lah sakniki kula duduke nggone napa? Emoh. Cahe dian. Aku ki sambat karo kowe kok kowe sajake malah ora melu to Petruk. Atiku kuwi lara. Sik, saniki diurus mawon. Diurus piye? Sing batalke daup sinten? Sing batalke daup Paman Panengah. Ning Pergiwati nek mboten ndak batalke to? Tegese sampean entuk ora entuk layang saka Pergiwati nek putus cinta ngono mboten to? Ora Petruk. Lah sing wedok wae ora batalke kok nek karo bapakne ra oleh niku cara kula bedheke dibabah liwat mburi ora kulangan bapakne ra apa-apa sing penting rak kakon contone sinuwun Dwarawati menika Nalendra Gung Binathara ning nika entuk bojo telu niku nyolong kabeh Truk kok nek krungu sinuwun Kresna mbok kandakno kono ra wedi aku. Aku nek sesuk ngene karo mungsuh sapa-sapa iki ra wedi. Ameng kari ngenteni setengah jam terus bayarane kok dadak wedi rusak sapa-sapa. Omongno, aku tidak takut. Niku tenan. Ndara Rukmini nika ya saka mburi le njupuk. Setya Bama nika ya le nyolong. Lho, Jembawati niku lho le nyolong. Nyatane ya tenang-tenang aja sakniki ya dadi Ratu Gung Binathara. Ngono Petruk, nggih. Liwat buri melompat bedhek. Terus didodok lawange. Pergiwati, iki aku sayangmu. Terus Pergiwati mbukake ceklek. Kang Mas, dus pundi rangkulan. Wah. Aku ya tahu ngono kuwi, Truk. Tak dodok liwat buri tok tok tok. Dek, iki aku Bagong mbukake bapakne nggawa palu. Dirangkul bapakne. Dirangkul apa dituthuk bathok kuwe? Asem tenan kok. Sirku ya tiru-tiru Ndara Kresna kuwi. Ana kok malah kedrawasan ora. Gugug arepe dhewe ta. Apa bener ngono? Wong Prabu Ndarawati kae garwane telu nyolong kabeh. Sing kandha sapa? Sampeyan niku Raku Ratu Gung Binathara e. Titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu e nyolong kabeh. Sama niku nek ngerti gosip niku apa disebarke sanggon-gon. Ora Sinandrawati kok nyolong. Wah, ya kok ya. Hah, cangkemmu muni ngono e mau. Wong sing ngomong sapa kuwi ora omong muni ngono kok. Tak antil modar kowe ora. Aku ora tau muni ngono. Pancawala.
Oh Prabu. Iya. Kowe entuk kabar saka sapa yen garwaku tak colong kabeh? Saking Petro. Ya ngono apa piye? Waduh konangan iki. Nggih, ning rak nyoto to. Lho, nyoto karo ora iki rasane dadak tok kandhake sapa-sapa kuwi perkaraku kok. Are tak colong karo ora kuwi perkaraku kok kowe dadak ngandhak karo Pancawalong apa? Kula mengkei conto gandeng niki wis arep batali daup. Kula mengkei conto sing batalke bapakne. Nek rak calon mantren putri ora batalke, tegese isih padha-padha tresno. Lambangane liwat ngarep konangan bapakne, luwung liwat buri. Bener ora? Piye, kowe kowe ngetak aku to? Kowe ngetak aku to? Mboten, kula niku meng ngedongke. Kula niku ora arep getak karo sampeyan. Kula niku karo sampeyan niku wedi tenan. Wedi kok ngetak. Ha iya ora cocok to. Pancawala, wonten dawuh. Nadyan punwa ora pati cocok karo gunemane Petruk ning kabeh bener. Ora urung yo dibenerke kok ora. Pancen ibumu biyen telu cacahe, saiki telu cacahe kuwi aku ora metu ngarep, metu mburi. Eh, tenan to. Ndara Kresna iki seneng metu mburi kok. Ketoke kaya piye? Sensasine iki piye? Sensasi ndasmu kuwi. Mudyar kowe. Pun tokke senjata cakra dicakra sirahe mawon, Ndara. Cerewet kuwi ngopo ora? Lah nek bapakne ora entuk nek cara aku tak colong metu mburi kok Pancawala. Ngaten. Iya nek cara aku Petruk melu aku. Teng pundi melu aku? Wis pantuk pepuntoning tekadku Petruk. Ora bakal bisa urip yen ora bareng karo Yayi Pergiwati. Mula ning jabaning taman iki aku njaluk karo ewang-ewang ana aku. Nggih, kula kene apa? Yen ana wong sapa wae aja nganti entuk mlebu taman, aja nganti entuk mlebu kasatriyan Madukara. Yen nganti ana sing mlebu ndak kadenangan, kowe tak kongkon. Nek nganti ana sing ora ana sing mlebu, kowe tak ketok janggamu. Ning saksuwene aku karon sih kalau Yayi Pergiwati yen ora ana sing mlebu, ora ana wong sing ngonangi. Kowe sesuk tak gaweke omah. Iki ming omongan apa serius iki? Tenan Petruk. Oke, oke, tak tohi becaing dodho uncrate Ludira. Yen wis ra ndhe omah kok gaweke omah setuju wae, ngono wae ya Petruk nggih. Ben aku kulino nunggoni kok. Ndareke bos-bos kaya aku sok nunggone ketap, ketip, ketip. Nek ra dikeki apa-apa ya ming ketap, ketip. Karo nyebleki lemut kae. Sak rampunge pokoke ra. Tak tunggonane sapa sing arep mlebu? Rawe rantas malang-malang tak putung. We. Iki anak orang-orang apa ya? Kok metu saka njeron bumi? Sapa we? Takon karo aku jenengku Antasena. Antasena? Iya. Ngapa kok njedul ning kene? Jarene dulurku tuwa Antarja, yen ana bumi ambune wangi aku kudu kon njedul, kuwi tlatah negara Ngamarta. Terus karepmu? Goleki bapakku. Bapakmu sapa? Bapakku jenenge Raden Werkudara, ibuku jenenge Dewi Urangayu. Ngopo kok gembos? Antasena. Durung ngerti karo bapakmu sapa? Durung. Aku tuduhno rasah tekan kono-kono. Sawangen. Satriya Jodhipati Raden Werkudara. Loh, apa sampean bapak? Wah, sapa meneh nek dudu aku? Aduh, Pak, wah. Wah.
Ya isih apik, Pak, isih slamet. Wis tuwa urung? Ya durung, Pak. Wah, kapan-kapan tak merono. Aku kangen karo urang ayu ibumu. Biyen tak tinggal awake isih lemu, saiki wis kuru apa durung? Kuru ning sikile isih lemu, Pak. Wah, kuwi jenenge beri-beri. Wah, ora sida ketemu ibumu. Kosek. Jarene Kakang Antarja ciri gedheke bapakku kuwi nganggo gelung keling, rambuté dawa, rambuté ditekuk munggah kaya aku iki. Antasena. Iya, Pak. Ngerti ya. Jroning aku nganggo gelung keling kaya gelungmu kuwi. Wah, tumane pirang-pirang. Oh iya to, Pak. Yo, mulut terus tak potong. Kapan dipotong, Pak? Wingi sore. Neng endi? Neng potong rambut Madura. Gula. Lah jare bapakku kuwi duwe kuku jenenge kuku Poncanaka. Wah, wingenane nyuwek bokonge wong. Dadak nambake. Terus tak ketoki. Wah, ora nganggo kuku Poncanaka. Jarike ya poleng kaya aku. Yo, iki sawangen ya poleng. Gedhe dhuwur. Wah, kurang dhuwur piye? Semene apa kurang dhuwur? Yo, Pak, nek ngono aku percaya bapak. Terus piye, Pak? Antasena. Nek pancen kowe gelem tak aku dadi anakku. Aku didhawuhi jaga nang papan kene. Genten ana bapak. Wah, bapak dadus. Oh ngono, Pak. Yo. Syarate. Syarate piye? Nek eneng wong teko arep mlebu taman, arep mlebu laladan negara utawa kasatyan Madukara. Aja entuk. Terus nek ngayel Jatasana, sapa wae? Sapa wae Jatasi? Oh yo, manut karo bapak. Yo, ngono wae. Yo. Wis le. Wah, tak tinggal dilo. Yo, Pak, ngati-ati ngasuh nggone yo, Pak. Yo. Wah, bapak tindake jan. Gagah tenan. Mak jelak-jeluk, jelak-jeluk. Welok, wah, ning aku wis marem. Ketemu karo bapak ngenteni gaweane bapak. Sopo sing arep mlebu Kasatyan Madukara, ketemu karo Antasena, kon bali ra gelem, mbuh sapa wae Jatasi. Gimbal manyar-manyar duk neng dungkel wana dati ala salah sati wana. Sapa iki kok malang kerik? Ki sapa iki wong tua? Kok sapa alas sapa wana? Wana dati ala salah sati wana. Kowe tukang nyolong kayu kowe. Hus! Aja ngawur gawar-ngawur. Aku Begawan Durna. Areng apa Begawan Durna? Aku arep mlebu jroning laladan Kasatyan Madukara. Kowe sapa? Aku Antasena. Antasena ya minggira. Kene arep tanggo liwat. Kowe bali. Aku nak gelem bali. Oh, Jatasi. Aja. Aja. Wadaja. Sapa iki? Antasena, kowe sapa, Mbah? Patih Sengkuni. Kowe kok ngajar Begawan Durna? Kowe iki anake sapa? Kowe wong ngendi kok wani ngajar karo Kakang Prambanan Durna? Jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowe. Waduh. Antasena. Kowe arep ngopo kowe? Wah, sapa? Werkudara.
Werkudara sapa? Werkudara ki bapakku. Bapakku wis sakon aku njogo papan kene. Kowe rasa ngaku-ngaku karo dadi bapakku. Lha tak ajar apa piye? Wah, caitane tanetan apa? Bali ora mati kowe. Iya, iya, iya. Wah, mutar kowe. Wes, wes. Wah, tenan ora. Kleru nggonku ngandane karo adiku lanang. Nanti geger kaya ngene Dimas, Dimas leren Dimas. Oh. Dimas leren Dimas. Loh, Kang. Kok kowe, Kang? Iya, Dimas. Aja tok pisah. Aku wis ketemu karo bapak. Aku kon jaga taman kene. Lah kok ana wong gedhe dhuwur kuwi ngaku jeneng Werkudara Juwata Siraine. Kusik, Dimas, kusik. Kusik kowe iki omong apa? Omong tenan. Aku wis ketemu bapak. Bapakmu sapa? Lah lho, Werkudara to? Iya, aku wis ketemu, Kang. Wah, bagus. Ning bapak saiki wis potong. Wis potong piye? Iki gelunge wis ora ana jaremu, jaremu nganggo gelung. Jarine tumone mubal terus potong. Engko ndak kukuran terus. Dimas kuwi aja kleru, Yayi. Sing tok goleki wong tuamu kuwi ya sing tok ajar iki mau. Sik to. Bapakku ki nang kono ngeyup. Kok iki ki piye? Iki wong atuane awake dhewe. Kanjeng Rama Werkudara ya iki, kowe aja ngawu gawar ngawur. Loh, lak sik mau sapa? Aku ora ngerti sapa, Yayi. Udarja, wonten dawuh Rama. Sapa iki? Rayi kula, putra panjenengan. Wah, cah bambung. Malah jotosi aku. Atmajanipun Kanjeng Rama ing patutan kaliyan Kanjeng Ibu Rangayu ing menika kadang kula pun nontosena. Rama kemutan menapa mboten? Wah, caedan. Sing edan kowe, Jotos iki, Dimas. Dimas iki bapak, Dimas iki Kanjeng Rama. Bapakku ki nang kono. Wah, bapakmu. Kon rene sing aku-aku. Kon rene. Pak. Bapak. Wah. Bapak tindak rono ana sing butuhke bapak. Sowo. Ambuh aku ora ngerti jarene ngakune Werkudara. Sowo. Ngakune Werkudara muni ngono. Wah, bapak. Asam urate kumat. Ora iso mlaku. Tak junjung, Pak, tak junjung. Ojo, ojo. Tak junjung, Pak, wis ben clear kabeh, ben padang kabeh. Iki. Loh, iki Kang, bapakku iki. Dimas kuwi dudu Raden Werkudara ning kuwi Petruk Ponokawan. Ponokawan piye? Ponokawan ning negara Ngamarta, Dimas. Bapakmu aku, Petruk. Nun. Rene. Mati, mati. Mati aku iki. Asli tenan. Wis pasrah bongkokan. Wonten dawuh, Den. Kowe ngaku Werkudara. Yo. Mbangane ra ketemu karo bapakne ra yo. Kula ngaku Werkudara. Kowe janjane sapa kowe? Kowe janjane sapa? Kula Petruk. Petruk niku anake Semar. Semar niku abdine Kang Rama, abdine Kang Raka niki abdi Ngamarta. Oh, dudu bapak to. Dudu, dudu. Dudu, dudu. Lah kok ngaku bapak? Lah kok kowe percaya? Oh, wah, caedan. Bola bali gawe perkara. Ben mutar yo ben. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Niki Kang Rama. Nih.
babi. Kuwi Pak, kuwi jenenge babi, Pak. Babe, babe. Eroi beda. Oh, iki kocrok ya niki. Kocrok dasmu kuwi lho. Sana. Ngapunten iki Bapak. Yo. Kula Petruk abdine. Yo. Ning ngono aku nek kongkon-kongkon tuku rokok karo kowe. Oh, nggih, jelas. Onten telu gareng kula alih Bagong. Ning sing cekak-cekak dikongkon kula. Ngono ya, Truk. Nggih. Ning kudu turah. Nek ora turah tidak no way. Oh yo, mengko tak apalke. Nggih, nggih. Niki Kang Bapak. Yo, heeh. Sungkem. Ayo sungkem. Karena aku mau ngerangkul kok bareng lo bapak nih. Aku ngatur ke bekti yo pak. Yo, wah, cah edan, cah bambung, anak werku doro, onto seno, ki kakang nih. Ramutu, anak yang gula ipirang-pirang dino kok bareng ketemu kok. Untuk sini, anakku, kakangne, kai bature. Ampun ditotok. Rasa. Eh, rampung masalah. Petro. Iya meneh. Tak wis rampung to? Wah, aku mengar takon. Takon apa? Mau gue ngerti, Janoko lemenai layang Abimanyu. Badan. Ngerti ora? Mboten. Sumpah. Sing ngerti Semar. Semar kon rene. Oh ha ha. Amen. Kowe ngerti Janaka le menehi layang karo Abimanyu. Mboten. Sing ngerti sapa? Agong. Ha hem. Pripun? Wah, edan. Dikebyur sih. Wah, kok pono kawane don jiji itu pak? Ning katresnanku, Antasena, anakku. Wah, ayo melu madangke kahanan negara Madukara. Ngamarta lan Madukara. Ya, pangestu ke dawuh. Sing marai aku dadi kaya ngene. Mesthine aku ora bakal mekar mubal babaling kanepsun. Ning kowe arep mirang-mirangke karo wong gerang kowe Janaka. Ayo kowe ngejak piye tinimbangane isin tak ikhlaske kelangan kadang siji Janaka. Kula nyuwun senjata pitulung Kakang Prabu. Mboten kinten menawi lampahanipun kados mekaten Kakang Prabu. Janaka wonten dawuh. Nyai Darmakusuma kae ora bakal rem penggalihe yen kowe ora mangku manten loro utawa pinanganten, ya kuwi Pergiwati karo Pancawala. Pangkunen pupu kiwa lan tengen mengko ora Nyai Darmakusuma kae nilih penggalihe ngestakaken dawuh. Pancawala Pergiwati hayung gir ndak pangku kene cah bagus. Sinten niku kok dadi kaya ngoten? Nyai Darmakusuma Petruk. Lha lha lha. Nek nesu kok gedene ora umum.
monggo wonge ming klemak-klemek lho. Ning nek nesu kok gedene ra umum kaya ngoten nggih. Beda kali kula nggih. Lho nek anake gedhe dur nek nesu ming cilik. Ora sah guneman werna-werna, Yayi. Maturi meresani. Pancawala Pergiwati sampun dipun pangku dening Kang Rayi pun panengah. Menapa Yayi Prabu tasih kepareng badhe mubalaken kamurkanipun Yayi? Werkudara, piye? Manten sing ngestina kae bubarno. Yo. Pergiwati wis. Oh, mati ya. Wah, wah. Kula dewa kakangku ya. Aku sing dumbani manes kok Gustino. Hmm? Apa si ajar wani karo pun kakang? Wah. Kresno. Jaluk Pergiwati. Nuwun sewu, menawi panjenengan badhe nyuwun Pergiwati, sakmenika ngaten kemawon. Wis rusak-rusakan ora apa-apa. Koko Prabu Mandura mengsaipun kula ngejak perang cara napa kula ladosi. Kula ladosi. Mbok ya wis mengkari 3 menit kok dadak metu ki ngopo to? Ya wis. Mung pentas kok ora entuk ora. Wong iki bar iki wis rampung kok dadak metu. Cobi to. Panjenengan menika Nalindra Gung Binatara. Lah kok senengane megatke wong omah-omah senengake mbubrahke wong bebrayan. Banger bacen asmanipun Koko Prabu Mandura. Wirang kula Koko Prabu, kula isin, kula lingsem Koko Prabu. Yo, ya njaluk ngapura Kresna. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu baning sak pucak ing wukir marbak bang sumirat kena sorating surya mekolan gunung-gunung ta iki kok sing lenggah terakhir kok Ndara Antasena lakone iki Antasena takon bapa truk dadi aku kira utama aku ki artis utama rampung ya kudu ana Antasenane men ketok nek Antasena takon bapa dudu lakon Pergiwati Krama utawa Pancawala Krama oh ngaten nggih mboten apa-apa mugi-mugi sedaya wilujeng slamet waras. Sak pengker kula manggih karaharjan kalu jenengan katentreman kula sak kanca pinaring ana kesarasan tetep mekaraken budaya Jawa ndara ya truk ji pinuji wae ya truk nggih.